Cekel. Video ya. Wis makan iki, wis jarno iki nek. Cekel nae. Kurone sak kudu gedhe berarti. Anu. Nek kok gak ketok ta? Ketok ya. Teko jopo? Dengane lewat kene le. Hah? Lewat kene. Lewat kene ndi? Ya pokoke nang kok mlayu rene. Kok mlayu rene langsung mlayu padahal ya tidak iso mlayu. Jan-jan cepet. Oh, cepet. Nek kok kan kok dikai ngono iku nek sapu kulane mak. Kekane kene mak. Yang gue lece awas leh kecepet yuk jadi kumek lele dia tutup penek deh kepiye gue ya tak oh video itu aku nai gak apa-apa gak iro Awas. Ya, ada bakso lagi iki. Iki nyepet. Ning kono apa? Kalen yo, Bu.
Oh.